있어요. 있어요. Agar saya bagus, agar saya bagus. Cakara sakit sasono pusono lumaka wujud tak empat empat gelaran aku. Lo
Yo. Segera lampanya para kadang kotor kota bayar pajak ke isoman dimana ngantung ngasuri sang Bapak Suryo Wijoyo. Sabo samia metali
liret atit wileting anggo hodo ong. Perkas putri sabot bapak ander angrasu bosono toto kapara ceritan ditih trogo para kadang putra nyu Surya Wijaya anggabarkan para prajurit nyun tambahing pangestu mugi-mugi tariku doke bangsa kembaran meniko tansa kalis ing sambi kolo saking sasono ngaturaken sugeng dalu sugeng amer sadi ing wasono para warga Surya Wijaya Maksara Magito Gito Paris piak piak siapa Busono Toto, Papra Jeritan Para Kadang Putra Nyu Surya Wijaya Nite Turongga Cuma dalam saking sasana Busono Mama Kepujudan Papar Pagelaran Agung Candrani pun Para Kadang Putra Surya Wijaya Kecamatan Samarinda Ulu. Engga dipun pandhek kan langsung
pajananipun Popo Haji Sarlap. Mugi-mugi atur manglipur saking warga Bungyu Suryo Wijaya jaranane Pak Debandi saged dadosaken syukurananing penggalih katur handika sami khususipun dhumateng Bapak Arianto sekeluarga. Terima kasih.
bos. Kuisti kedemenan. Yuk. Belasi sun sing apus-apusan. Raino bengi hati-hati pikiran. Brebes mili hati sing karuyan. Alam panyoro kadang utre kang sampeyan ditik kurban rasuk busana toto kaprajuritan sinodro kadya selo prekidi selo arawan watu prekidi sumur kadhegal para baris ade para kadang putra ju suryo wijaya Iyo. Lolo. Hey. Awas. Kadigala sidra, kadigala sidra, lapanya para kadang putranya Suryo Wijaya. Kobasan kawir-ewir atas malang-malang kutuk sebari para kadang putranya Suryo Wijaya. Lalalala, yo. Tariku do kepang menika singket sauntawis sinambi angratos lampahnya para kadang putra sumangga katur Mbak Riris Rengganis ngaturaken setunggal tembang langgam rumiyin sak sampunipun setunggal langgam menika kalajengaken lampahnya para kadang putra Ju Suryo Wijaya. Ngamboro ing awang, ngawang, hangat langut. Bebasan tanpa tapi turu-turu ganti-ganti ya ngulandoro
borongung gai ku Mbak Riris. Dalam. Suwantane kok penak banget jamune nopo to, Mbak? Jamune ndok sak tarangane, Mas. Setetet. Iya, iya. Heeh, monggo dipun lajengake. Katungkol ngombar gagasan. Satemah ki kalau jengakan lampanya para prajurit ingkang samihane ditrungak rasuk busana tata kaprajuritan yo tambah ing pangestu tumatawaning sami mugia para kadang putra yo Surya Wijaya kales bin sabiko. Baik Pangestu. Mugia tariku do kepang sak kembaran menika tansah kalis ing sambikala dipun tepyaken saking rubeda Laskar Patih Mayangkara original saking tlatah Suryanata. Engkang dipun pandhega langsung panjenenganipun Bapak Haji Sarlam jaranane Pak Debandi. Yun tabahing pangestu dumateng handika sami mugia para kadang putra ngaturaken tariku do kepang sak kembaran menika dipun paringi kawilujengan kales ing sambika. Layu bengkak,
ayo. Pintu pesat ing sumeno so ing rasa jati mingkar mingkul ing ukara Suryawijaya alis ing sabdiha Yeah.
Baik panestu dumateng andika sami mugia para kadang putra tansah alus ing sabdi kula. Yo, voice, lotto,
Kocok-kocok seniman jalanan. Dalam menikah sapi rawa ngempal. Mersa di pagelaran sekibar bagong Nyu Suryo Wijaya. Boten saged kulo sebataken setunggal-setunggal. Mriki kita sarwa ngatakan sugeng dalu. Sugeng kamersani nyuwun tambah yang pangestu katur Nyu Suryo Wijaya. Setia tu Amir Sani Pagelaran Sani Jaranan Nyu Suryo Wijaya Jaranane Pak De Bandung.
ati Reno C. Dutan saking tuan rumah meniko Bapak Haryanto so Ibu Lismina nyuwun tembang kedanan semoga sapa sing ora kedanan mripate Kau
Pondo Kuno Joko Kembang Desa. Apa bisa keturutan Mamang Putra urip bebarengan? Aku cedanan rino wengi mung tansah kelingan, cedanan bujang ibarat geni pamrie karepe nuluh atine. Aku ora bakal rapi mong sliramu priyo tak enteni. Pamuditan saking Bapak Haryanto, ketaran sampun.